Lek intine niku ten ayate Allah pelaksanae lek kados amalaken salat kelan digeran tasbih niku sak lerese istiqomah dugi Allah langsung. Lah sesuk dampake ten keluarga niku nggih niki intine ilmu sing namine keluarga wawadah warahmah sakina. Lah niku senajan mboten gadah donya lebih niku ayam tentrem lah ngoten nggih. Lah niku napa malih? Lek sing jenengan tangletaken permasalahane kajengi pecah sulit ngoten nggih. Nggih niku napa malih wonten nggih ngapunten. Kita niki Mbah buyut kita niki sedanten kan tiyang Jawi. Enten wirid khusus. Lah niku napa malih dijaluk ten Allah ngoten nggih. Diposoi tanggal 1 Ramadan mboten poso. Niku diparingi panjang umur tapi fisik niki mboten mampu. Panjang umure sampai nyiksa anak putune. Dadose kadang pejang nggih pirang-pirang taun. Lah dadose niki ilmune pun sing nika pun lek pun ngertos pun dilaksanakaken niku mangke mempersulit keluarga piyambak, mempersulit anak putu kita. Dadi kita niki lek wis ngerti nggih ngambil mawon ten selawat mawon. Mangke diparingi ilmu piyambak dhateng Allah. Saat sampean selawat, sampean diganti nggih niku wis. Sampeyan damel guruipun panjenengan sanes kula, sanes menungsa sing kula niki pun bohong. Guruipun panjenengan nggih datuwa meniku. Lan iki pun semerap nggih jenengan, dadi jenengan lek wiritan secara akal umum sholawat, keasikan terlena jenengan diganti dengan ayat yang ada di dalam Al-Qur'an niku wau, nggih termasuk istighfar, zikir napa niku mangke. Nggih niki guru panjenengan. Datuwa meniki. Mudah, Pak. Kalau kali panjenengan ini ku ya apa guru nang pangeran ya apa anune lah niku mboten bisa bener niki. Nggih, pun jelas nggih. Napa malih? Pun. Ngeten Mas. Nggih. Kula iki ketemu kanca. Nggih. Kula niku mboten sadar. Dadi kula dijak ditawari ngoten. Nggih. Kon gelem Mas susu kok. Kula dhek niku kan susu ngoten nggih. Kula sanjang wis gak usah ngono-ngono kula mboten guru. Lan kula wedi ngoten niku. Nggih, susuk janipun nika Pak nggih. Ten syariat, ten tarekat hakikat makrifat dateng datuwa menika. Diharamaken Susu niku. nggih. Moko enten sejarahe menika tiyang sing disusuk niku lajeng mecah sulit. Lah niku sulit sampai rame-rame sekarat kados nika. Akhire enten wali yuwa sing dugi ten mriku Sanjang. Ana apa iki kok rame-rame? Niku Pak, niku Yai niki enten sing kajenge pejah mboten saged. Oh ya wis, oh iku jupukno kelor iku. Kusukno terus gaen siramno nang sak tubur-tubuhe sing kate mati ku wau. Lah niku. Akhire dipendhetaken, diparingi toya digosokaken ten dan fisike sing kajenge pejah niku wae. Lah niku enten sing rontok, enten sing napa. Lah niku sejarahe susuk tiyang sing mboten saged pecah-pecah. Lah niki sejarahe ilmune waline Allah niku sampai saniki berfungsi. Karena omongane wali yuwa niki wau, lah omongane wali yuwa niku wau nggih kune apa kan ngoten nggih. Sampai diteliti ten dokter. Apa kegunaane daun kelor iki sampai diteliti ternyata ten mriku mengandung zat vitamin sing dibutuhaken bayi untuk berkembang sehat melalui jangan kelor niku wau. Lah niku wau jelasipun lek tiyang susuk menika pecah sulit kelaran kesiksa niku nggih. Napa malih? Lah niku wau ilmu susuk sing nyata umum nggih. Lah sing wirid mboten umum niku biasa dinggadhahi tiyang Jawa-Jawa singen menika. Nggih sing kula terangaken niku wau. Pun nggih, nggih. Pun